warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Wal maqalatu rafi'atu wa salasun. Makalah kang kaping 4 lan 30. Iku an ba'dul hukama'i sange sebagiane boro-boro sing ahli hikmah, ahli ilmu manfaat maksudnya nomor. Rupane dawuh manis tahula bis syahawati fala buddalahu minan nisa. Mante sapane wong istahula iku sibuk sapa man bis syahawati lan boro-boro syahwat. Fala budda mongkotan kena ora lahu kediman minan nisa sing boro-boro wedok. Ai minta nawulin nisa saking jupuk boro-boro wedok. Dene wong iku ditakdir hiperseks utawa syahwat gede kudu nikah. Wa man tesapane wong istahula iku sibuk sapa man bijamil mali lan ngumpul donya. Fala budda mongkotan kena ora lahu kediman minal harami sange haram. Nah wong sibuk ngakeh-ngakehno donya mesti gak lepas sangko haram. Minal wukuit isi saking tubibo fil haram dalam haram. Lawaman desapane wong iku istaghala iku sibuk sapa man bimana fil muslimina kan manfaati boro-boro wong Islam. Pala kuda mengkotan kena ora lahu kediman minal mudarati saking apian alus. Cara basa saiki gelem kompromi. Min mula tofatihim tegese ngalusi muslimin. Min mula tofatihim saking ngalusi muslimin bil qauli lan pengucapan wal fi'lan perilaku. Wa man tasabane wong istaghala iku sibuk sapa man bil ibadah kan ibadah. Wala kita mengkotan kena ora lah kediman minal ilmi saking ilmu. Illa tasihu krana rasa apa ibadah illa bil ilmi kecuali lan ilmu ngerti bi kaifiyatiha kelawan cara-cara ibadah. Terus ini jelas ya, wong kok ditakdir hipersek ya kudu rapi, tapi sing ditakdir seneng duit mesti tumiba ning haram, ngumpul duit. Niki jemur kula terangno. Kapan-kapan dengan delok teng kitab Ihya, nang kitabul halal wal haram apa? Kitabul halal wal haram. Masalah duwike negara atau duwike raja atau duwike pemimpin. Niku ulama khilaf, ana sing darani langsung haram. Mergo duwe raja, duwe pemerintah, penguasa, itu mesti sebagian besar kok haram. Tapi ana ulama sing darani masalahe wis kadung ana. Nek kadung ana, pertanyaannya adalah akhduna lidzalikal mal utawa ngembarno mal iku dikelola wong dolim. Babalene malih. Secara fikih kan kalau misalnya ada raja zalim dari hasil maksu cara saiki tarian sing mboten apa wajar. Niku nak mbok jupuk kowe melok haram, mbok barno ngembarno donya fi aidi zalamah ning tangane wong-wong napa. Dan itu bisa dipakai mereka memperkuat kezaliman mereka dengan uang sebanyak itu. Tapi nak kowe jupuk jadi gue jupuk barang apa haram. Itu mulai dulu para nabi, para ulama itu mesti thariqahe beda-beda. Jadi kalau bolak-balik ngaji itu mriki cerita misalnya ana wong di duit 1 juta kok hasil riba. Wong itu tukang tombok, tukang judi atau tukang zina. Delalah saat itu wong itu ikhlas, delalah pas detik itu kepikiran jika ana kuwe. Kita sebagai wong soleh misalnya itu kemungkinan sah nampa ya kemungkinan haram. Haram ya mergo duit 1 juta itu ainur riba, sanggo duit riba atau duit haram. Wes berarti wong soleh mau jupuk hukumnya apa? Haram. Tapi wa imma wong soleh mau menolak ya haram. Mergo si dolim tadi terus meningene. Pakai anu kiai ra gelem menan, beneran tak tombok meneh, ndan dolim meneh. Padahal andai kan kefasikan. Nah, iku sing dadi fikih kita ila yaumil qiyamah. Maksudnya kowe dadi wong saleh kok aja nuruti nafsu tok, kudu diperhitungan fikih. Senajan fikih iku kita ora cocok. Cocok ra cocok itu hukume fikih, hukume pangeran. Tetap kita darani ana kemungkinan haram, piye-piye kita duwe nafsu. Sing motive kita ngambil duit 1 juta itu eling kepentingan kita apa? Sendiri. Tapi kita itu perhitungan nak ora kita tompo. Dinggo alat nopo? Alat nopo? Kezaliman. Alat kefasikan.
Mane niku kanca-kanca sing saged maca kitab, kula sinau kitabul halal wal haram nganti lali jumlah. Jumlah mulai teng Ihya, teng kene kitab Syaikhul Qadir Jilani jenenge kitab Bunyah sampai teng beberapa sarah. Seorang lagi ya, jadi misalnya ono Zaid itu maling pedangi wong. Aku ngerti nak iku hakikate hasil kok maling pedang. Lala Zaid itu pasti ku roh kula apian. Gus pedang pek. Iku kan kemungkinannya saya wajib menerima dari Imam Ghazali. Nah, aku ngerti pedang wae sapa. Dengan saya menerima, maka saya bisa mengembalikan pedang itu kepada yang punya. Dua, dengan fakta Zaid iku jek zalim mesti pedang itu dienggo begal meneh digo maksiat meneh. Berarti saya terima juga wajib karena itu satu-satunya cara untuk pedang ini enggak dipakai alat maksiat. Kalau motifnya itu berarti pertanyaannya adalah baik saya tahu yang punya pedang maupun enggak, maka wajib menerima. Fikih ini harus kita ketahui secara masif, secara massal. Dan kita terima sebagai fikih meskipun nurani kita berontak. Mosok kiai kok nampa barang colongan. Karena itu satu-satunya cara kita bisa menganalisis kenapa Nabi menerima ghanimah. Ketika Nabi perang mbek wong kafir, itu hartanya orang kafir disita enggak sama Nabi? Disita. Rata-rata harta orang kafir dari haram ke halal. Haram. Padahal para nabi tentu terhindar dari barang haram. Tapi masalahnya kalau dikembalikan ke mereka jadi alat keharaman, alat kezaliman. Itu sing jadi sirine ayat fakulu mimma ghanimtum halalan. Dan paling angel begitu. Sebab itu enggak ada nabi kecuali ngalami dua syariat tadi. Zaman Nabi Musa, Nabi Ibrahim, ghanimah itu haram. Ya masuk akal, pipi ghanimah itu dunyane wong kafir sing rata-rata didapatkan dari haram. Makanya ghanimah di nabi-nabi dulu diharamkan. Tapi era Nabi Muhammad ghanimah dihalalkan. Nggih masuk akal, masuk akalnya kalau tidak diambil maka dipakai kekuatan kezaliman lagi. Makanya itu titenane gampang nunjukno nak syariate para nabi cara fikih masuk akal kabeh. Tapi masalahnya nabi itu beda dengan kita. Misalnya ada pejabat sing kuwe nanti nek iku rawan duit kok jual beli jabatan. Ulang lagi, gue jadi kiai, roh nak pejabat itu sering jual beli nopo. Kue nomor dua itu nak pancen niatem ben duit gue radhi gue kedoliman kan udah di masjid, udah di yatim piatu. Masalah kue kurang nabi. Kalau di sana minta 5 juta terus eling wayo, eling opo. Jadi kira iso wah nak gak tak tangan kita. Jadi dolim, neng tangan gue pancet dolim. Rai-rai rasolah kan. Tapi tetap fikih tadi harus kita terima. Itu satu-satunya cara untuk menganalisis kenapa para nabi kerso mengelola ghanimah. Tapi nyatane liyane Nabi Muhammad, yo nyatane diharamno ghanimah karena tadi logika hartanya orang-orang kafir. Itu paling angel nek fikih. Sangel-angel. Jadi fikih ini harus kita terima secara masif, secara fikih meskipun kita tidak siap. Yo kalau bolak-balik nyontono, Bapak Rian zaman Sugeng sering nyontono. Ondo rondo ayu jadi kembangi desa. Umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita sebagai kiai dikongkon ngrumat. Nek karuan salihah ora perlu mbok pikir, karuan salihah afifah ora bakal zina, ora bakal gelem digondol wong. Utawa karuan nakal nyun sewu lonte ora perlu mbok pikir, wong fasik wis dielingno iku karuan lepas kita gak apa-apa ora tanggung jawab sekaruan napa mboten salihah sing wis anti kebenaran. Pangeran maklum. Serepot tuh nyakang. Nyakang terserah perebutnya loh. Jadi kowe ngembarno kiai utawa santri dekat ya apik ben dadi pacare ruhin misalnya. Ngaramno santri mareki dadi pacare wong fasik, kowe disalahno pangeran. Tapi ngembarno santri macar, engko nang keterusan itu paling. Terus kowe piye? Gak boleh. Mosok kowe jomki nang pacar kowe dibanding pacar wong liya, enggak kebablasan. Tapi kayak misalnya, ojo geman parek-parek iku, jebule sing mareki malah wong fasik. Apa kita dikene pareki dhewe kesuwen. Ya oleh wae asal kowe gak. Ya asal kira piye ya oleh wae.
Iku bab paling angel ning fikih. Napa bab paling angel to? Sang fikih. Kok nyatane para wong saleh dhisik ya margi wong fasik. Ben ora dikuasai wong fasik yang sama. Tapi banyak orang saleh sing milih ngedui kefasikan kuwatir katut suasana napa? Kefasikan. Ana akhire ana suasana darul mafasid muqaddamun ala jalbil masalih. Tapi kena mau ngaji, meneh hukum iku kowe kudu roh. Cocok ra cocok ku hukume pengira. Kowe kudu roh. Lan Imam Ghazali dawuh, kowe aja geman nuruti wong saleh-saleh sing ora gelem ngaji terus darani kabeh haram. Lauto bakal ardul haram nasta'nif al amal wal numahid asyurut jadi Imam Ghazali. Kalau andikan dunia ku haram kabeh lah. Misalnya saat dunia aku duit haram kabeh jadi Imam Ghazali. Kita pun tetap berfikir, yaitu kita harus ngambil biqadril hajat. Dan kita juga harus ngambil kadar yang akan dikuasai orang dolim daripada menjadi kekuatan kezaliman. Dua soal kok iku kabeh haram, kowe kan iso mangan biqadril hajat. Carane iki sedina mangan semisal nek ora mangan mati, ya iku mesti dadi halal. Mergo doru, ora salah mangan mati glegek sing mari haram. Paham ya? Lah tapi terus kemudian ojo jupuk blas, berarti ngembaro donya dikelola wong zalim 100%. Terus ono saleh, nek ono jupuke kuasai kita. Jebule mangan warak tenan padha dene. Carane mau Imam Ghazali lauto bakal ardul haramu andekan dunia ini semuanya haram. Itu bukan berarti wong saleh terus harus menjauhi sama sekali karena nanti pasti ini dikuasai orang apa tuh? Paham ya, misalnya no tank, apa dikuasai kafir harbi. Tank itu hasil curian, terus kemudian, ojo jupuk, ramai duwe, barno. Barang tiga orang kafir, nggih monggo damel mawon kula boten kersa. Ya tiga ngebom Islam to blok banget. Paham? Jadi itu bab paling angel ning fikih, tapi kowe ojo nganggo nurani tapi nganggo hukum. Nganggo nurani ya sekamana melok sebut sendiri-sendiri hukum. Akhirnya ya dikuasai wong to. Bab paling angel ning fikih. Tapi masalahnya kue dewi nak dikei hak kekuasaan potensi. Mana urusan wong wedok ambek duit. Nah itu sebenarnya. Kita gak meyakinkan. Nah, itu kan. Nah terus piye ngoco dewi. Jadi ngoco Gusti. Bisakah saya mengelola ini? Jawabannya terus nggak bisa. Makanya saya termasuk ihya paling senang itu kitabul halal wal haram. Jadi salah besar kalau orang bilang ihya itu hanya kitab tasawuf itu salah besar. Imam Ghazali itu termasuk bab paling lama, paling panjang berkuras-kuras itu kitabul halal wal haram. Di situ ada. Terus kemudian dalam kitab Al-Huriyah karangannya Syaikhul Qadir Jilani lebih parah lagi. Dari Syaikhul Qadir malah fal halal halalu hukmin la halalu ainin. Saya masih ingat betul takbirnya karena memang saya hafalkan. Fal halal halalu hukmin la halalu ainin. Sing darani halal iku halal secara hukumnya pangeran, yaitu izinnya Allah mengelola harta itu bukan halal ain, halal kahanane barang. Nah itu orang arah iso. Wong paling soleh saat dunia orang arah iso. Itu beliau mencontohkan kayak ghanimah yang dikelola para nabi. Kan itu wong Yahudi senengane riba. Transaksi mereka nyuwun sewu jual beli babi dan sebagainya. Tapi ketika jadi ghanimah oleh Allah dihalalkan untuk dikelola para nabi dan sahabat. Padahal ainnya barang itu dulu-dulunya dari haram. Paham ya? Terus itu masalah ghanimah. Nek masalah muamalah. Kue aku cek eling ini kisahnya. Kalau nanti umbal sangking pandangan di Kisarang. Singkat cerita itu ono wong terkenal nakal lah. Cawe itu terkenal nakal. Sing sitok tanggane roh. Singkat cerita itu, sing nakal itu biasa kan, nakal kan biasanya lumpuh. Wes mak tak umbali wes. Moh, duitmu kok haram adol awakmu. Ya kata ra gelem. Lah sing lucu ku kernete. Kernete kok ngono ora ndak tahu ada. Bareng diumbali, piye Gus tak tompo to. Tak tompo kok hasil ngono ora tak tompo aku kerja. Ini kan masalah besar. Saiki misalnya maling ya tuku beras. Beras wae Pak Tani ini soleh adol beras. Ora sampe adol beras angon-angon tuku ke maling to. Kowe nak maling berarti mbok kekuatan maling maksiat. Adol pulsa rawan tinggu selingkuh. Adol sego rawan tinggu kekuatan zina. Lho wong ramangan kan ya ora iso munggah paham. Ulama dhisik iku kan wong lugu-lugu to. Dadi nyontokno mau adol pedang kanggo wong begal. Adol pitik kanggo aduan.
Saiki cara ulama dhisik enggak menangi zaman saiki adol pulsa go demenan. Mesti contohnya ngono. Ya to. Ana wong bengesan wengkek. Terus wis jelas cawe wedok loro jagongane ke krungu. Piye ben hubungi Pak iku ra ono pulsane iki piye misal. Kowe roh nak terus bariku tuku pulsane kowe santri bodol itu. Kok mau cek gobo. Ra iso. Nah, begitu seterusnya. Jadi problem kata Syaikhul Qadir Jilani, halal itu halal hukum ra halal ain. Umpama halal itu halal ain, sak donya kena haram kabeh. Ayo jajal ya, kowe mergawe apa? Misalnya ke supir bis jurusan Jogja Surabaya. Pak, aku mandek di Surabaya. Sampai ning di ning dulu itu Pak bisku kan ora mungkin. Kalau kita grup copet kan ning di biasa operasi daerah kono. Nah, terus kowe dadi mubalek kabeh. Mugi-mugi kowe kasil kajati standar. Lho kasil kajati standar sing ngono ya kasil kajati. Iku jadi apa sih yang enggak bisa haram? Padahal transaksi kita penuh dari itu semua. Penuh. Ya makanya ini kan. Tapi halal hukum ra halal ain. Wong dagangan pulsa saldo di wong tuku pulsa bayar ya dol. Wong tuku beras ya dol. Wis supir ana ngumbal ya seterno. Kowe niatem kan. Napa merga iku halal hukum ora halal ain. Nah kecuali bener-bener mesti yo, lha iku mesti haram. Mesti yo contohnya ngene, misalnya ke supir taksi ana wong Hong Kong atau wong luar negeri. Dene pekerja sing sugih terus takok, "Mas, tulung dudono nggon iklan Mas. Sing ana wedok sewanan, aku perono." Cah iku jelas-jelas gak roh iku mergo mbok tero kuwe sing lha iku terus ora donan wong-wonge takok, "Mas, aku iku pecinta wanita misalnya, nek gak mbok tero terus nggih beres terus iku ora iso mergo ain apa? Beda nak bis-bis kan wong ning dalan terus diangkut nak taksi kan transaksine luwih personal wae. Apa meneh ora takok jawab kuno nerangno dhewe. Kan nerangno dhewe. Golekno ning nggon iki kan nerangno dhewe. Lah nek ora takok kan kowe iso bebas sok suci. Asal aku ora roh tujuane. Lha iku bab paling angel ning fikih, nggih, bab lha iku terus ulama nyontokno kaya adol arak kanggo wong sing ape minum, adol pedang kanggo wong sing ape megat, adol perempuan kanggo wong sing ape di komersial. Jadi saya kan ono jual beli amat ya. Ono wong tuku amat mergo ape dinggo sesuatu yang halal, ono sing tuku amat ape cara saiki dinggo nakal. Paham ya, dari sekolah suwun sampean senajan to saleh aja saleh sing goblok. Tetap soleh sing ekor kemungkinan sekian hukum. Mergo hukumnya pangeran kadang rasa sesuai nuranimu, tapi sesuai akal. Kayak ghanimah. Saya sampean tak bedheki wong kafir pas perang mbek wong Islam, kafir harbi lho ya ora kowe jadi teroris kafir harbi. Kafir harbi sing merangi wong Islam ning negara Islam. Iku nak kalah piye? Dunyane disita, perempuannya disita. Lah perempuan disita jenenge dadi amat. Nah kenapa Islam menghalalkan itu? Karena kalau itu kembali ke negara kafir, amat ini dikeloni wong kafir, produksi generasi kafir harbi. Tapi nak dikeloni santri, enggak yang memproduksi generasi santri. Nah, kita harus cukup punya akal untuk menganalisis itu. Kenapa amat halal? Ben kita iso ngerti kenapa sahabat kadang ya do rabi amat sing sangka sitaane wong kafir. Nak kowe nganggo nurani tok, wah kita kok gak pas. Ora ono resepsine kok dikumpuli. Iku ora urusan pas-pasan cara nurani ngono. Paham ya? Jadi kalau suwun ini masalah. Nek sing ngene kok aja nganggo nurani, nganggo akal. Nganggo napa? Akal. Tapi ning perang lho, perang Habib zaman dhisik saiki ora ono amat-amatan, kowe nang nyulik amat. Oh sembrono. Zaman dhisik saiki sebar ra ngono kok sebar. Gak iso wis saiki. Wah, tuku amat oleh amat saiki. Serabung bisa-bisa sing murah kok gula amat bareng. Cuma kula nerangno iki kuwatir kula sampean kok gak paham. Kenapa ning Islam iku tahu ngalalno napa? Amat. Ngalal ghanimah, ngalalno napa? Amat. Konteke iku seperti itu. Anggap aja semacam penyitaan. Kula bolak-balik nyontokno lah ngaji teng mriki teng pundi-pundi.
ana begal ning omahmu nggawa senjata api. Berhubung kowe jaduk iso hizib apa jegali iso mbok lumpuhno. Terus kowe iso zuhud senjata api bagian. Monggo gadani jenengan damel malih. Alasan muzut iki ra wekku kudu tak balekno sing duwe. Iku jenenge Soleh Bento. Mok dene mentang-mentang soleh mau nyekel barange wah. Monggo pendet malih niki kula mboten nderek gadah yo senjatane digo dalemna le dul paham ya. Mestine tetap kamu sita wong kowe kiai ra malah digo jahat orang arah mbok merkosa wong. Nah, berhubung kita negara Indonesia yang kok diserahno polisi, tapi jelas kepastiannya barang itu sita, aja kok ora mbok sita. Ya monggo gadane jenengan kula balaken. Ya masalah, napa? Nah kira-kira ghanimah itu mirip seperti itu. Logikanya kayak wong nangkep penjahat gawa senjata api. Apa senjata api ini harus disita atau harus dikembalikan? Harus disita. Nah, kira-kira logika ghanimah itu seperti itu. Paham ya? Ben sampean ngerti duduk perkara ini. Ya kira-kira gitulah analogi napa? Kiasnya napa? Ghanimah. Berarti Imam Ghazali di kitab-kitabul halal haram kurang robutan. Syabdul Qadir yang kurang robutan. Masyhur dawuh Syabdul Qadir fal halal halalu hukmin la halalu ainin. Sing darani halal iku halale hukum ora halale ain. Jadi misalnya no koruptor belanja rokok ning kowe. Ya sudah kamu terima saja. Ora kok wah aku mesti duit kok jahat. Ya ora usah ngono pokoke tuku. Ya semua itu asal kamu melakukan transaksi yang soleh, misalnya kue supir bis, ya ora usah mikir pengumuman. Sing badhe nyopet kula aturi medun, sing badhe niki kula aturi medun. Mergi niki bis halal. Wong halal, wong haram ku ora zina tok, zina haram nyopet haram, santri lunga minggat ya haram. Lunga keluyuran ninggal anak bojo terlantar ya haram. Senajan to kowe muni niat dakwah lah. Haram rumangsamu, paham nggih? Kiai mutung yo. Misale ana kiai istiqomah kiai, jebule ra prospek-prospek terus mutung transmigrasi ning Kalimantan niku yo haram. Berarti kiai minggat jenenge, paham nggih? Kaya Nabi Yunus, iku dadi nabi kakuati. Terus minggat. Istilah Quran yo minggat, isabaqa. Napa Iku yo lunga haram. Mosok kowe apa nyuper bis ngumumno ngono? Nggih, sing badhe maksiat monggo medun. Terus soalnya diterno, tapi rasa dengan semoga hasil hajat. Jadi bisa ditulisi. Semoga yang baik hasil hajat. Tapi darani sok suci. Ini biasa wae. Jadi nyetel dangdut terus kok wong awam menawa. Gedek-gedek ora wis. Ora wali wae nek sok ikhtiyar, penting urip ora wis. Cuma kalau cerita hukum, napa? Cerita napa? Hukum. Sementing hukum aja sampai ditentang wong saleh. Kula nu cita-cita kula nak ketemu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niku teng akhirat cita-cita kula setunggal. Aja sampai hukume Nabi ditentang wong saleh. Udawe ulama kabeh. Nak wong dolim nentang Nabi ku wajar. Tapi ki wong saleh nentang Kanjeng Nabi. Yaiku mergo saleh tanpa ilmu. Dadi nek jenenge khawarit, mulane elek-elek wong khawarit mergo wong saleh tapi malah nentang Kanjeng Nabi. Nang dolim nentang Nabi kan wajar iki wong saleh tapi nentang. Lah iya to misale ana wong beling ora percaya kiai kan wajar, tapi iki santri saleh, roh kiai ini jagongan ambek rondo. Terus suudzon. Wah Pak Yai jebule jagongan ambek wong liya. Lha iku wong saleh tapi suud gak ngerti kiai ini mau. Jebule mbek rondo iku misanan utawa dakwah utawa bina. Wong jagongane ngarepe wong akeh, kecuali khulu wong. Justru nek ana kiai alim jagongan mbek wong wedok liya ngarepe wong akeh nunjukno saleh. Kok malah dadi jatuh, kiai kok omongan mbek wong ayu, iku wong saleh bento tak kandhani. Justru wani omongan ngarepe wong akeh ku ketok halal mergo syaraté mbek wong wedok liya iku di depan umum. Paham lho? Ya akeh wong saleh bento, nek jagongan mbek rodok tak nyepi ben aku nangan santriku, ya malah nyepi ku haram dul-dul. Paham lho? Lu justru nyepi ku sing mari haram, mung gawe Nabi jelas. Layak luwana rajulun bimroatin, jogeman wong lanang iku nyepi ambek wong wedok. Mulane iki alim nek tamu wedok ya ditepothoki ning teras ning depan umum. Justru iku sing mari oleh mergo di depan umum. Lah santrine sing saleh roh SK. Iku elek-elek santri saleh. Nang saleh iku masalah. Nak tampa ilmu. Wah, kenaan Pak Yai ditamu aja justru di depan umum iku oleh. Justru sing bahaya nak nyepil.
Oh ya ono wong saleh ngono ya akeh, aku tak jane ngono iku rak sing aja ketara wong iki malah haram blok keblok. Tapi rata-rata kiai ora dinyali kok nang konakan padha tene. Saiki padha tene padha balule. Ya lagi justru aku jagoan mbek wong ayu aku pengen rada oleh iku di depan umum. Kau kan kayak sopo lah kowe di depan. Mereka pantangannya la yakhluwana rajulun bim rohati. Jelas ya. Makanya paling bahaya aku nak wis kesolehan ditentang wong soleh. Itu dadine khawarij. Napa dadine napa? Khawarij. Nabi ora tau tersiksa ditentang wong dolim, tapi tersiksa ditentang wong soleh. Yaiku rupa-rupane wong napa? Khawarij. Di zaman Nabi Sugeng ana wong amen salat. Nak rino poso, nak bengi sholat poso. Tapi bareng Nabi bagi ghanimah. Nabi nyuwun sewu ya saenake. Wong saenake wong saleh, saenake Nabi tetep maslahat. Dadi ana wong sing ora pati Islam dikai dhuwit akeh, sing santri hafid saleh ra dikai apa-apa. Nabi ku ya pancen ya unik di sisi ini. Santri sing segem ngaji gak dikai apa-apa. Sing ngaji lagi pisan wong abangan dikai dhuwit akeh. Nah sahabat-sahabat sing umumnya sahabat ya iku Nabi melakukan itu pasti ada hikmahnya. Wong Khawarij bar salat, wong salat sunat, salat fardu akeh tunggal. Ya Muhammad, hadhihi kismatun ma urida bihi wajhu. Ini mesti pembagian sing ora krana golek ridane. Iku padu iku mergo dulurem sanakmu mulane mbok kaya akeh padahal tadi dia ikut memberi kontribusi. Terus fatala wa wajhu Rasulullah Nabi marah besar terus dari Umar kula pateni ini ojo mbok pateni kowe iku kalah khusyuk masyhur hadis salatem dibanding salate dekne ra apa-apane ibadah dibanding ibadah dekne ra apa-apane tapi dekne keluar kok Islam kenapa ya Rasulullah mergo tadi curiga sama kebenaran masyhur terus Nabi ngendikan yakhruju min di'ti hadza qaumun yaqra'una al-Qur'an la yujawizu hanajirahum yamruquna minad-din kama yamruqu sahmu minar ramiyah. Nah, kena jadi wong soleh ku hati-hati. Wong soleh ku malah tinggu alat legitimasi setan. Mereka nak ngomong dintel mereka soleh. Padahal bahlul, padahal goblok. Mulane hati-hati. Jadi wong soleh. Ya mana tadi? Ya, kok mau mandek wong wedok. Iku kiai opo. Lho padahal ngomongnya di depan umum itu termasuk solusi untuk menghindari fitnah. Dan Nabi paling anti nak omongan mbek wong wedok. Nyep. Ini kan kiai ini wis apik dibethuki ning teras ning ratan gede. Mungkin ada kiai wong ayu, pethuki ning perapatan. Betul ini perapatan suakrab guyon kok mau nggak ada di fitnah kabeh. Padahal itu cara terbaik. Oh coba benar jadi fitnah tak perlu ini kabar lu malah perkara bocah orang. Wah ya jadi lagi. Malah nih kiai soleh ya udah akeh mulangnya itu. Akeh kiai soleh ya akeh pondok Quran, pondok kitab kiai ini mulang mbak. Tapi ya rata-rata di depan umum. Artinya di tempat yang mudah diakses. Depan umum ra kudu ning perapatan pokoke mudeng ya teras. Ora kok depan umum berarti kudu ning lapangan. Ya ora kudu ngono pokoke. Paham ya dadi iki penting kula terang. Akhirnya Nabi duka terus semenjak itu selalu ada wong soleh penentang kebenaran. Seorang ada wong soleh penentang kebenaran. Sing nganti saiki. Wis ngono Jumatan entar cilik ruang. Kula riyen menang iki. Panyaran-nyaran kiai ono kiai semangat suwan kula. Ditulis ibu kuman, anak-anak kecil dilarang dibawa ke masjid, mereka mengganggu kekhusyuan sholat. Berarti umumnya sowan kulo. Jangan setuju, aku ini setuju apa? Bener, Jumatan khusyuk beneran atas cilik dolanan. Ngomong ini, ya namanya pendolanan yang terminal, yang dolan nomor masjid ya rawol lah. Yang cilik melok bapak Jumatan ya apik itu pendolanannya udah masjid. Nah rawol lah kalau pendolanan yang terminal. Terus ada, lo ngerameni masjid. Ya apik cilik sing ngrameni timbang kowe tuwek ngrameni apa ngono. Lah misale cilik terus meneng kabeh iku jenenge ora cilik, cah idiot aku mriko. Dijak rembukan kok malah terus aku ya beringe. Bener Pak. Ya ora tok khawarit tapi bener. Ya dekne Pak tapi kalah keramat bae kula ya akhire ya nurut dene tapi gremang. Aku sering ngaji Nabi. Paling angel ku wong saleh sing ngene. Mbok gedhingi khusyuk ra karuan. Mbok dukung goblok ra karuan. Ngono. Lah kowe kok roh nak cacilik ra krungu Gus. Jare fokus ibadah. Kalau nanti ditamu di Tuban, kasusnya mirip seperti itu. Gus hukumnya Jumatan, imamnya lagi mau sholawat piye. Jabu ya enak.
Kowe nak nganti yakin ana khotib ra maca selawat itu kemungkinan iku wong drengki. Mergo gak mungkin, biasanya umumnya wong rong ana Jumatan ya, nak wong saleh wiridan dhewe, nak can omongan dhewe, nak sing kesel turu dhewe aku ngene. Dadi nganti ro saleh khotib iku mesti rada hasud tapi mriki kono. Gak trimo. Lho kula krungu tenan yakin tenan. Ya berarti ya hasud tenan tapi mriki kono. Mergo wong nganti ro detail saleh khotib iku gak mungkin. Ayo jajal wong Jumatan apa pisan. Umumnya wong nak sing saleh teko dek ning Arab terus wiridan astagfirullahaladzim mustabir terus bariku turu biasane wis ngono kula. Engko sing nom-nom teko nggo guri ambek madhep ngetan ngungkuri apa khotib ambek omongan ambek kancane. Mok bariku takok ora barbar ngono to. Iku ora mungkin roh khotib maca selawat ta ora iku ora napa? Ora mungkin. Nak sing wong alim biasanya malah Jumatan teko guri. Wae meh komat lagi do teko. Malah parah meneh. Ayo golek contoh apa? Nak sing kaji anyaran semalah ribet nata serbane kok ngarep geda-geda wis ra mikir khotib maca apa wis ra di. Dadi kemungkinan sing roh detail wong hasud iku mesti roh detail. Mergo jan dari awal neliti salahe. Kowe iku roh detail nek apa? Terus akhirnya saya menang. Menang terus. Ya menang deh. Tapi nak misalnya tenan khotib ninggal maca selawat, nak misalnya tenan. Tapi masalahnya sing jamin nek iku tenan sapa? Misalnya kowe tok seksine lagi sitok loro. Golek wong hasud loro. Golek wong hasud loro mulai awal ayo neliti salah khotib. Iku lagi roh detail. Nak umume wong ana sing umume wong roh detail. Ayo. Sak rohku wong saleh mau terus gede-gede kok ngarep keterusan apa? Turu. Mergo wong saleh iku mesti wong saleh padha dene. Wong ngerti nak ngantukan kok berangkat jam 11. Paling wiridan ya 10 menit pertama, ya toh. Akhirnya pas wayahe khotibe munggah wayahe kan ngantuk. Lah nek sing rapati saleh-saleh kan malah tekane kok guri. Ya mau cah nom-nom. Mau kesimpulannya. Ora barbar Jumatan. Malah jagoan mbek kancan. Engko ya bar Jumatan, ya oke. Lah jenis ngene mosok roh khotib maca apa? Selawat. Jadi angel, wong soleh ngono iku senengane neliti. Wong ana Jumatan wis apik, zaman akhir ana Jumatan wis apik. Kok neliti salah-salah napa? Manjen nek cara fikih ngono, ana imam kok lali rukune khutbah ninggal selawat, ninggal maca Quran, iku dibaleni Jumatan. Tapi nak tenan, masing jamin nek iku tenan iku sapa? Sing jamin nek iku tenan? Sing Pasuruan kita tahu kejadian ini. Kalau ditakoki santri kula, yang Pasuruan pedalaman. Sing makmume santri kula kebetulan dekne tahu imam pasti ora dadi imam. Bareng assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wong ngadeg. Aduh langsung ngatur. Terus tiba terima. Salah opo? Kurang moco ini kurang aja. Tiba ora kan. Tiba kok parpol iki. Enggak jenenge sing boten ora. Jadi bersalam sih sok ngaco. Ada. Nanti gak tidak salah aku apa. Jadi kan mau orang moco gini jadi sing protes. Terus diprotes gak terima. Takut hadirin ya. Jadi hanya saya boten perhatian. Terus orang usaha kira bubar. Oh soleh wis. Kau usah diterusno soleh ungkir mengan wis. Ibu sisa-sisa khawarid, wah sisa-sisa khawarid. Sama-sama, jelas. Idza qulta li sahibika yaumal jumati ansit wal imamu yahtub faqad laqau. Iku maknane kan aku Jumatan jejer ruhin aja omong. Iki ya ana khotib. Aku ngandani apik wae jere Kanjeng Nabi faqad laqauta. Jumatanmu rapati ditampa pangeran, mergo ngajak ansip menengo. Lho menengo ora kalimat ngadani iku wis disalahno Kanjeng Nabi pun ngadani. Ayo rungokno golek salah khotib. Wong idza qulta li sahibika yaumal jumati ansit wal imamu yakhutub faqad lah. Kowe ngandani kancamu pas imam khutbah ke ngandani meneng-meneng ana khutbah. Iku wae salah. Padahal ngandani apa meneh? Ayo rungokno ayo ngenteni ra maca selawat. Bareng imame lali tendu lali. Wah iku faqad. Oh buyute ora ada malah. Nek bareng omongin ngono. Jadi cara kula seperti itu. Jadi kemungkinan
kemungkinan wong roh saleh detail nak cara kula mau hasud kemungkinan. Kula ora hasud Gus, tapi delalah roh. Delalah roh hukum delalah ora ngarah yakin. Tak takon, kowe yakin tenan? Kados iki. Nek ora yakin al yakin la izalun apa? Bisa. Sesuai betul. Anu jumatan teng daerah-daerah wong alim ku aman, khotib keliru ya. Mereka kadang mau jadi rasa-rasa. Mau kita mau coba, boh ben ngono. Ya ana masih kurang ajar. Ah, jute Gus Bayu makmum berarti sah ya sah. Wong hasud kok didukung. Wong nyoal khotib, nyoal imam cara kula wong hasud. Nang akhir salat kemadhep ngulon sampe. Repot apa? Nah, kecuali cara bapak itu sing kena dikandani, nah bapak sering cerita. Kalau riyen niku Rais Fathul Muin teng sarang, dikecelek bapak. Kowe Rais lah cek jawab pertanyaanku iku mau. Nah cara kita Pak, nak imam iku salah, nak wong lanang kan maca napa? Tasbih, dilingno mbek tasbih, didimo mbek tasbih. Nak sing salah wong wedok, jamaah wedok demo mbek napa? Keplok. Ya keplok ngene lho, ora ngene, nang ngene wae ngeploki manuk dorong ngene lho, mau. Ben gampang apa? Nah ini kan spontan gampang. Jadi ngeploki apa? Punggung tangan. Jadi keploke orang ini. Nang ini kan berarti niat keplok-keplokan, paham? Neng fakir-fakir dicontoh apa? Singkat cerita imam mau jadi kuhen. Karena sanggih grup ini jadi imam. Bismillahirrahmanirrahim. Sabbihisma rabbikal a'la alladzi khalaqa fasawwa. Imam subhanallah dari makmum. Wale ini kul ya ayyuhal kafirun. Subhanallah. Diganti kul hu aja. Subhanallah imam mikir. Mosok surat pendek aja salah. Udah mestinya kan umumnya kan imam engkek maca sabih hismat ahlataka hadisul ghasyiyah sebelum meluntir afalah yang turun ilal ibil ilal sama lagi meluntir. Jadi ganti surat kul jadi subhanallah. Suwe-suwe terus ana sing ra kuat. Ora maca Fatihah. Jadi dene nyonggone macane surat sing keliru. Jadi suratnya sing digodang-ganti. Akhirnya terus imamnya maca Fatihah. Lah dhewe bapak, hukume makmum sing muni ora maca Fatihah iku piye? Bukan bilang kalimat. Tapi harus melakukan itu karena di nganggo subhanallah tok iku amen gonta-ganti surat. Paham? Kemilih subhanallah terus apa piye? Ngono, anggere cek subhanallah dia amen ganti surat. Dene gak terlintas nak laline iku maca. Akhirnya makmumnya terang-terang. Orang mau coba. Ya terus Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Menawa ngapal lo sabis mah wis suwi kan. Dadi sekali maca maju kan iku apalane mumpung eling terus. Sampai akhirnya lali gak mau coba. Cara kowe piye hukume makmum sing dimum? Ora maca Fatihah. Tak jare kancaku. Algus salate batal lah kok takbirne kan gampang. Ya ora ngono nak darurat wis ora batal, nak darurat. Tapi kudu sak kalimat. Maksudnya sak kalimat itu mengingatkan sekadar kalimat yang dibutuhkan. Orang maca Fatihah, tapi orang maca Fatihah bocah ora karu-karuan. Iku berarti melakukan kalimat sing lebih apa? Nak darurat kan dimaafkan sesuai kadar. Orang mau tuh Fatihah, oh imam penampilan itu, itu wes keluhan, apa komentar itu wes keluhan. Terus nawal makola al-khamisah salah contoh makola kang kami lima orang ngapin tolong puluh ikan aliin radhiyallahu anhu wa kadroma wajah. Inna asofal amali saat temen angin-angile ngamal iku arba'u khisolin papat boro-boro tingkah. Siji al-afu nyepuro intal ghadabi nalikane murid-murid. Angel-angele ngamal kono papat. Siji nyepuro padahal kamu mampu mengeksekusi. Jadi kowe presiden atau bupati atau kiai atau wong sugih tersinggung. Padahal kamu punya kemampuan untuk menghukum orang yang menyinggung kamu. Terus kowe nyepuro iku top tenan. Jenenge al-afu intal ghadab. Muruya dan riwayat apa anak saat temen kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku kala dawuh sapa Nabi. Mante sapane wong kafa iku ngeker sapa man, godo bahu ing muring-muringe man. Kafa mengko ngeker sapa Allah anu sanggeng man ada bahu ing siksane man. Ing nyekso man nggih, ada bahu ing siksane Allah ning wong iki. Iki biasane gaya-gaya nak ngoten niku maknane ping kalih. Nak idhofai masdar teng fa'il berarti kafa mengko ngeker sapa Allah anhu sanggeng man ngeker ada bahu ing siksane Allah menahan siksanya supaya gak kena orang itu.
Warwi lan tin wa top ana sak temen kanjeng Nabi kala dawuh sapa Nabi man sampane wong kafang ngeker sapa man kodo bau ing muring-muring man. Wa basata lan jembarno sapa man ridho ing ridane man. Maksudnya dia kalau emosi ditahan, tapi kalau ridho disebarkan, kalau sedang puas disebarkan. Ini kalau dia buruk ditahan, kalau sedang baik kebaikan itu disebarkan kemana? Mana wabadalan nyerahno sapa wong ma'ruf ing sifat ape wong. Wa wasalalan nyambung sapa wong rahimahu ing rahime wong. Wa adalan nakani sapa wong amanat ing amanat iman adkhalahu wa mongko nglebono ing man sapa Allah azza wa jalla yaumul kiamat ing dalem dina kiamat dilebokno fi nurihi ing dalam nure Allah cahayane Allah la ingkang agung rawahu Dailami wong sing iso ngendhaleni emosi menyebarkan kebaikan menyambung rahimnya mendatangkan amanah yang dibebankan ke dia mesti mlebu swarga dalam posisi fi nurihil atau dikawal nure Allah yang paling gede nurun ala napa nur terus niku pancen berat tenan wal judu lan lumo ibadul mali dikse nyerahno dhuwit fil usrati ing dalam masa kangelan fi waktu fakir ing dalam waktu fakir wa su'ubatil mali lan angele dhuwit jadi lomo padahal kamu sendiri kesulitan wal ifatu lan wiki sangka haram manul haram fil khalwati ing dalam persepen fi waktu infirat tegese waktu dhewean ane nasi saya manusa kuwi gajarane gede ambek cawe wedok liya ayu gak ana wong roh kowe tetep wiki wah iku wis kondang tenan apa kondang yo ambek wong wedok ayu gelem terus kowe tetep wiki kondang tenan wal ifatu fil khalwah aimanul haram fil khalwah fi waktil infirat anin ini dalam waktu dhewean ane nasi saya manusa fal afifu mongko te wong sing wiki tenan wiki ku kebaikan sing hati-hati jeneng wiki. Fal afifu mongko te wong sing wiki ku man wong ibasiru kang nandangi sapa man alumura ing boro-boro perkara. Ala wifqi syar'i ngatasi sesuai syarak. Ala wifqi syar'i ngatasi penyesuaian syarak napa ne. Kok kepen maknane ijo ala wifqi syar'i ngatasi maknane sesuai apa sesuai. Nyocoki ala wifqi syar'i ngatasi nyocoki syarak. Wal muru'ati lan muru'ah itu etika dari sana etika kehormatan itu ning muru'ah wa qaulul haqqi lan sing abot meneh omongan bener liman maring wong ya khofu kang wedi sapa wong ya khofu kang wedi sapa qail hu ing man kasultane kodine sultan jairin kang wajud kamu ngomong kebenaran di depan orang yang kamu takuti itu ya luar biasa nggih ngomong kebenaran di depan orang yang kamu takuti awar ju tarep-arep sapa wong hu ing sultan jadi kamu ngomong kebenaran di depan orang yang kamu berharap dikasih sesuatu itu kan berat. Kali ke diundang bupati, wis ngerti kan ape dikei dhuwit. Jebule kowe rono. Yo ngerti nek ape dikei dhuwit, tapi kamu tetap mengingatkan dia sesuatu yang dia salah. Itu kan berat. Kan gak situ salam tempel. Jadi yang ngomong kebenaran di depan orang kamu yang takut atau di depan orang yang kamu berharap. Itu kan sama-sama berat karena kalau di depan orang takut kamu takut disiksa. Nah di depan orang-orang yang berharap kamu takut gak iso disalami tempel gak iso dihormati. Saleh seorang hafid diundang bupati. Oh hafid training, aku pengen hormat hafid. Barang gue tekone kono. Pak Bupati kula nyuwun sewu badhe matur apa. Jenengan ampun seneng hafid tok, iki maca Quran piyambak kok menyewa-nyewa maca Quran terus putih. Asem banget. Ana sing wani hafid muni ngono. Jadi bupati sing sering undang semaan kudu dielingno. Pak sing tok ganjaran wong maca Quran ora mok sing nyewa-nyewa ngene iki. Ki wani. Ayo wani to ora? Nak kepen ra sido diundang meneh selawase. Padahal bupatine wis apik gelem undang semaan hafid, tapi luwih apikne nak hafide ngelingno. Pak sing afdal iku wong yo maca Quran dhewe jaman nyewa wong ngene iki. Ki wani. Nah bupatine saleh tenan mrene ngene. Lah iya aku kepen loro-lorone yo sering maca Quran yo nyewa sing maca ya apik, tapi akeh-akeh tersinggung yakin tak jamin. Wani, ana sing wani. Nak kula wani, mari bupatine nate mondok dadi sama. Gus sekali-kali dolan ning kabupaten ngene. Opo? Ngaji-ngaji to. Ngaji ini kena ora apik malah sopan. Undang-undang kiai kapati sopan guyu. Wah, nyoro kesusah jenengan. Ya nyoro-nyoro salam bener ini. Nah, kowe kan rong keramat ngono. Keramat ora masalah. Tapi jelas berat ya ngomong kebenaran ambek wong sing kowe berharap maupun takut iku padha berarti. Iku hebat. Cara Sayyidina Ali hebat. Inna asad bal amal arba'u khisal. Wal maqala asadi sawasalan sente makalah sing kaping 6 lan 30 fi zaburi dalam kita zabur. Iku ta ana dawuh ngene. Auha paring wahyu sapa wa taala ila Dawud maring Nabi Dawud alaihi salam.
Wahyune ngaten, innal akila sak wong sing dene akal al hakim kang bijak kamilal ilmi tegese kang sempurna ilmune. Wong sing sempurna ilmune iku layak ora sepi sapa kamilul ilmi min arba'i saatin sanging papat pira-pira masa. Yaksimu kang bagi sapa akil ing arba'a saat ala hadil amal ing atase ikhlas pira-pira ngamal. Siji dibagi saatun ana masa yunaji kang munajat sapa wong fi ing dalem sa'ar bae pengenane man. Ada saat dia sendiri bersama Tuhan. Jadi mulane banyak ibadah sing gak disunat jamaah. Saiki lan kula bingung zaman akhir. Sakjane tahajud itu termasuk salat sing ora disunatno napa? Jamaah. Lah saiki ana gerakan tahajud bersama. Dadi repot. Kowe nentang yo repot. Barang apik kok mbok tentang. Mbok dukung wong asline tahajud itu ora termasuk salat sing disunatno jamaah. Akhire suwe-suwe imam iku ngelaksi. Sentimen dah pas imamnya aku ora teko. Ngono sing biasa teko ora teko. Ora enak ora teko. Teko kok mari kena absen. Repot mana. Kulo pula balik takok iki. Ana masjid pamit kula, Gus. Badhe ngadakno jamaah tahajud bersama. Nah ning daerah-daerah kados daerah kula kan daerah wong alim ya. Daerah ahlul ilm, sarangan daerah ora usah to. Tapi nek daerah-daerah terbelakang nggih monggo mawon. Wong nek tahajud ya do turu paham. Tapi yo repot-repote nyeten cara wong alim kan ngene. Iki jujur ora pornografi. Cara wong alim kan wong sepakat, kumpul bojo ku ya ibadah. Kelon iku ya wis ibadah. Lah saiki misale sing wedok ape dikeloni sing lanang, apa tahajud tapi jamaah. Iku terus bener iki. Kowe di bojo. Ya bojomu sing elek bojomu iku lho. Ape mbok kumpuli terus pamit tahajud berjamaah. Piye iki? Mangkal jare wong Mustafa muni mangkal. Dadi menjenang zaman akhir tapi kowe nentang barang ape kok mbok tentang tapi jerak piye barno ra wis. Mbok bubar dhewe wis ngono wae. Aki-aki ora kuat suwe. Tapi jelas kesepakatan ulama tahajud itu oleh jamaah. Jadi keliru, sing nentang ya keliru. Jadi banyak sholat yang tidak disunatkan jamaah, tapi kalau dilakukan jamaah juga boleh. Tapi tidak jenis yang disunatkan jamaah. Tapi kalau dilakukan jamaah juga boleh. Nah, kecuali awal-awali sholat yang disunat jamaah kayak istisqa, sholat riya, itu hanya awalnya sunat jamaah. Tapi ya sama, andikan sendiri juga boleh, paham ya? Kalau tahajud tidak disunatkan jamaah, andikan jamaah juga boleh. Sholat istisqa, sholat riya, ya oke, sholat dewan oleh tora, oleh. Tapi jenisnya yang disunatkan berjamaah. Jadi kan ono yang makalah-makalah. Nah, beberapa daerah yang melakukan gerakan tahajud berjamaah. Ini tapi ya mesti pengurusnya masjid khilaf. Apa jam piro? Ono sing mending ini. Jam 11 wae wong rong ngantuk. Tapi ono sing bantah. Tapi wong urung turu dak ayam ngono. Jadi sak ngono jam 2. Turune lagi rong jam setengah 4. Bareng setengah 4. Do teko jam 4 seprap. Iku wis subuh. Sajane cara kula nek iso ora usah. Piye-piye wong iku ibadah ono sing sisi munajat. Munajat itu berduaan kalian Allah ya mbak, jadi ada saat gimana ibadah sakjane itu. Nek ana gerakan ngono semonggo mawon. Spiro-piro ora gerakan wianan bareng. Tapi ana sing engkek. Grup WA ning kota-kota ana sing engkek. Kancane jam-jam sudah tahajud. Dadi ora kok padha tahajud mau iling-ilingan tok. Tapi sing ngelingno sing ngelingno ya tahajud, sing dielingno berhubung mangkel sudah. Kula ora jare didutokno wong. Aduh, padha engkek. Wasikayatul khal yunaji fiha rabba bi dzikri lan eling Allah wa tilawati kitabilan maca kalame Allah wasikayatul khalilan mengadu keadaan, mengadu anane keadaan intaune sanjinge Allah. Mesti sikayatul khal ora ngrintih matur makhluk tapi ngrintih namung matur Allah Subhanahu wa taala. Kata Nabi Yakub innama asku bati wa husni ila Allah. Saya kalau susah ya matur ning Allah. Jenenge wasikayatul khali. Lan madulno, nggih nek orang Jawa mengadu madul. Lan madulno keadaan ini inta ana ing kersane Allah. Wa nahwi dzalika lan sepadane mengkon-mengkon kabeh. Wes, ada saat di mana orang baik pasti munajat sama Allah. Momen kedua wasaatun nan mongso, wasaatun. Wasaatun ngarepe wasaatun gurine yo. Wasaatun ngarepe saatan gurine melok napa? Saatan. Pokoke kudu konsisten, saatun kabeh, saatan ya
saatan kabeh. Kita mau tun betah. Tun. Wasaatun lan mongso. Yuhasi bukan ngintrospeksi sapa wong, menghitung diri sapa wong fiang dalam saah nafsu yang waduh ini man. Kayak coba gambaran contoh nyatet sapa wong amal yang berperang amali wong wa harokat hilan berperang gerakane wong lelan dalam tubuh bengi wa naharan wa doino. Filka hiji dalam kertas. Kas itu kertas dokumen. Mulai riyen ya ana ulama sing ngono. Dadi isuk ditulisin. Aku bar subuh, bariku wiridan, bariku melepok, bariku bodoni. Terus kok ape turu didelok. Skore akeh ndi, no? Skore napa? Akeh. Jadi bi ayaktuba a'malahu wa harakati lailan wa nahara fil kahit ing dalam buku. Sumangguru mengko ningali sapa wong ing kahit fi akhirin nahan wa akhir rina wa fi akhir lail wa akhir bengi. Fayaskuru mengko syukur sapa wong au yastaghfiru atau istighfar sapa wong. Jadi bar ditulis kemungkinannya dia syukur atau istighfar. Tobo waca fayaskuru wa yastaghfiru samin. Wa sa'atun nan mongso yamsi kang lumaku sapa wong fiang dalam saah ila ikhwanihi maring kanca-kancane wong. Ada masa kamu berjalan goleki kanca-kancamu. Tapi syaratnya kanca ning kene alladzina rupane wong akeh yukhbiruna kang ngekeki kabar sapa ladina ing wong diuyubi lan cacat-cacate wong. Ayo ana sing iso nglakoni iki paling abot. Kamu punya masa mencari teman-temanmu yang siap mengingatkan kekurangan kamu. Jadi TKN iki dolan iki piye kekuranganku piye? Mung bareng dilingno matur nuwun. Ana sing gelem ngono. Ya tim pemenangan pemilu dolan ning rivali. Aku elingno aku bareng dilingno kamu kurang gini matur nuwun. Mulai. Yo, jadi apa? Ada masa dia nyari teman-temannya sing gelem nyeritakno elek. Jadi misalnya Mustafa dolan ning rivali. Elekku apa? Gen wae. Gayamu dilo eling pangeran tapi jebule eling macam-macam kudu eling. Matur nuwun mungkin kula benahi terus mulai. Ana sing iso nglakoni. Berarti misalnya tim 01 ya matur tim 02. Kekuranganku apa? Bareng dieling matur nuwun. Sing tim 02 ya matur 01 dieling matur nuwun. Wah ngono tenan ibadatun thayyibatu wa rabbul ghafur. Ana sing iso nglakoni iki. Wasaatun yamsi fiha ila ikhwanihi alladzina yukhbirunahu bi'uyubi, nyari temen dikon memberitakan ngelingno sing dekne salah. Terus gak emosi. Tujuane ben iso introspeksi. Wes sampe bojo ya latih ngono mbek bojo. Bengi-bengi kok udah bojo. Dek aku dadi bojomu iku salah kok. Wah, siji ra ganteng kere. Wah. Ya. Iki wis ra ganteng kere jalukan. Wah, nyoron. Bojomu tak Mas kekuranganku apa? Wis rayu nglarang wayo. Perkara tok lho. Wes ngene iki kebaikan yang kita ada harus nglakoni. Mari perkara. Mau gak hadis Kanjeng Nabi to? Oh, iku Nabi Dawud kok gampang. Orang Nabi ini kita, Nabi Dawud. Maksudnya kita kan Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Meskipun syariatnya Nabi Dawud, penting gue Nabi Dawud diambil. Mana? Oh Nabi Dawud ketemu, lah aku rabukku. Lah jenengan Nabi Dawud. Kita juga sudah punya Nabi. Kita buat Nabi Dawud. Berat ya, paling berat ya, apa? Wasaatun yamsi fiha ila ikhwanihi alladzina yukhbirunahu bi'uyubi. Masa di mana kamu nyari-nyari temen sing siap memberitakan tentang elekmu. Terus kowe nampa legowo. Salah kok nek ngabut malah tukaran ya kena tak jamin malah tukaran. Wa sa'atunan mong sofia kang ing dalam saah yukholli persepen sapa wong dhewean sapa wong yatruku tegese ngembangno sapa wong beda nafsi lan antarané awane wong lan iki sing penting. Sing keempat lakoni tenan. Senajan to kita ora umat Nabi Dawud, tapi kita dalam hal ini sama. Seluruh ulama sepakat ini sama dan penting. Sing kula ndadekno para pangeran nggih nglakoni niki. Ada waktu kowe iku dhewean menikmati barang halal. Niki pentinge kula suwun sinten mawon sing seneng kula iki lakoni. Kula nate maca hadis begini di Kabul Akbar itu. Enggak ada setan merasa tersiksa, enggak ada sesuatu yang bisa menghancurkan punggung saya kata setan. Kayak farahul mukmin bil halal, senenge wong mukmin mbek barang napa? Itu setan paling tersinggung. Mulane dari Nabi Daud masa keempat adalah dia membiarkan dirinya menikmati sesuatu sing halal. Misalnya contoh paling gampang. Kita tahu kan di kota misalnya Nyuwun Sewu kalau malam banyak dugem.
dugem di situ ada perempuan nyanyi mungkin membuka aurat dan sebagainya. Itu kan satu kenikmatan duniawi yang luar biasa. Terus dibalik kenikmatan itu kue misalnya yang pojok kota, misalnya supir taksi ketemu supir taksi, supir becak ketemu supir becak terus rokokan jagungan. Melangkolis eling zaman dhisik Jogja iku sepi, eling kampung halaman iku teduh. Senajan to ngomong ngelantur iku Allah senenge ra karuan, piye-piye ninggal haram. Baik piye-piye ninggal haram. Lan kula suwun kiai-kiai juga harus fatwa ini supaya ibadah ora tahajud tok. Misalnya tukang becak jagongan ning sore pintu kesultanan ngoten. Kapyak iku jenenge. Melengkungan kapyak. Cocokan nasib misalnya tukang becak cocokan nasib. Aku iku melarat iku mulai bapak ya. Sing sitok meneh. Aku malah mulai mbah. Pokoke mau kalah, mau kalah. Kalau ngene iki beras ya mau karek 2 kilo, aku malah karek 1 kilo. Ketika orang lain ketika melarat itu tombok togel, cara dhisik SDSB. Terus judi. Ayo gue judi, nomor mobil pertama genep apa ganjil. Wes ah. Ngono iku asal gak ngomong haram itu pangeran seneng. Senajan to ngelantur mau cocokan melaratmu. Lama-lamanan melarat, silsilah melaratnya lama mana. Iku Allah ridane ra karuan mergo menikmati barang. Mulane sak roh kula Mbah Mun guru kula niku senengane jagongan iki guyon. Bapak lu nak guyon nganti jam 2 bengi. Wong kula sering derekne bapak-bapak nak guyon wae mesti. Sing kok ndaran kula nak tengen kula. Kula riyen janggal kiai kok men guyon karena tadi. Sing iso nglawan setan adalah wong soleh-soleh nikmati barang halal. Ya nikmati barang halal. Dan itu paling mudah bagi masyarakat. Masyarakat bengi-bengi pokon tahajud yo abot kon istighfar ping 10.000 kok fatwane mursid-mursid yo abot murside kadang lali. Masuk ijazah kon do istighfar 10.000 dekne dhewe kadang men lunga. Yo apik tapi masyarakat itu ora mesti kuat. Mulane asal gak haram itu apik nikmati semua lazat sing bersifat halal. Malah ulama sing ngene Gus Asim iki tenggene taklim. Ono ulama iku nak wisuk iku ngantor. Ngantor ning gunung golek watu sing gedhe. Bareng golek watu sing gedhe terus mutolaah. Bermutolaah bengok-bengok. Ainal muluk fi hadil laddah. Endi raja-raja iku? Enake ning ndi dadi raja? Enak ya mutolaah ngene ora ono sing ganggu, ora ono sing nagih utang. Ngomong dhewe ning dhuwur gunung. Terus dekne golek watu paling gedhe. Kursine raja bandingno kursiku, dhuwur kursiku. Ngomong. Pokoke ngomong dhewe ra karu-karuan. Tapi setan iku mangkel perkarane dekne ora toma. Lah saiki ora kadang ki enak ya dadi presiden. Uripe ditanggung negara, buka pintuwe dibukakno. Ya akhirnya uripem tersiksa to dul. Kali-kali ngopi esuk-esuk. Wae enak dadi wong biasa, wae ngopi-ngopi ora usah protokoler negara. Wis papoh dhewe. Wes ngono lah iku Allah senang, sementing nikmati barang halal. Wae enak dadi wong biasa jam 10 turu ya ora masalah. Muga aku bupati ra iso jam 10 turu terus turu. Setengah 3 ngelilir ngopi. Bareng ngopi dhuwur mepet-mepet lah. Wae pangeran senenge ra karuan. Mergo koyo cah lucu, dadi menarik. Oh, setan paling mangkel. Makanya kata Kabul Ahbar enggak ada sesuatu sing paling mangkel lo setan kayak orang mukmin sing menikmati barang mubah sing halal. Mergo di dunia ini coba. Mulane ra usah misale ana tangga seneng jagongan ning gerdu iku sanggepe capek. Pira-pira ora dugem, ora mara niklap, ora dugem sanggepe capek. Dan kono bisa wae mau cocokan kemelaratan, kenangan masa lalu. Dhisik desa ora rame ngene iki, ora banggeng sepeda motor saiki rame yo, saiki rame. Sebarang sekarwan diomong lawas ben-ben. Wis sak uni-uni mulas ra apa-apa, sementing iku ninggalo barang haram ya, sementing ninggalno barang haram. Mulane iki penting wasaatun fiha yukhalli baina nafsihi wa baina ladzatiha alham. Lan kula niku syukur tenan mbek pangeran kula anggere gendong anak kula. Kula gadah anak alit namine Milan nembe umur 6 tahun. Kula anggere gendong nangis. Ya Allah cek apike jenengan. Kula gendong anak iki ya seneng, jenengan nggih seneng mergi kula nglakoni barang halal. Yo coba fair-fairan. Kowe jaman nuruti nafsu. Misale kowe mangku wong ayu sing ora mahram, mungkin nikmat atas nama nafsu. Tapi Allah sebetulnya bikin nikmat sing luar biasa. Wong mangku anake iku ya seneng. Iki bakas wong waras lho ya. Wong waras iki kira-kira mangku anake sak jam betah to.
Betah. Dan itu nikmat luar biasa. Itu kalau betul mengganti nikmat kita, nafsu kita pengen mangku wong ayu, kayak apa solehnya kita? Paham ya? Kayak apa? Orang perlu disaingi. Di bang mangku wong ayu tak tahajud tak. Raimu ra ngene iku, kaboten nak penggantine ngono maksudnya wis ra usah keduren. Pengganti maksiat langsung tahajud itu keduren, paham ya? Setuju ta? Ya keduren. Maksudnya makommu ra ngono, pengganti maksiat tahajud itu keduren. Pengganti maksiat ya mangku anak, dolanan ning pasar sampai anak. Terus delok sinetron hantu ngono lah. Bengi-bengi timbang dugem delok sinetron apa? Hantu, ambek nyatakno rai sing mirip sapa. Wis kono pangeran senenge ra karuan. Wes kok antenge ning omah. Bariku terus lesu mangan mie, pas iku turu ngoro. Wis pangeran santai. Piye-piye ora dugem apa? Ndak TV keselen terus gawe mie, paham ya? Mangan terus glegeken turu. Turu karo adzan subuh, tangis pangeran senenge ra karep. Berarti malam iku kowe sukses ninggal mak. Semono-semono itu. Mulane setan mbek kula enggak kuat. Setan kula kuru tenan. Kula nu pecinta barang halal, sumpah nang ngepol kula jenenge dong anak guyon gejol-gejol kan seneng. Ternyata setelah saya tua itu memang luar biasa. Wah, ini janggal. Kok Mbah Mun suwure jagoan. Senane gejol-gejol kan mbek santai. Kula menangi mondok riyen. Ya tamunya belum banyak. Lesu apa? Nggih lesu. Masa ya? Bareng kula ketok aras-arasan mergo dalu-dalu. Masa apa tuku mau opo padumu. Akhirnya itu mangan mek kula. Mangan wis mbakas macam-macam. Cerita zaman aku mondok sing ketara Mbah Sidik cerita macam-macam. Cukup-cukup masih. Dulu saya janggal, kenapa Kiai Soleh sering jagungan nasi? Ternyata tadi, termasuk yang bisa mengalahkan setan adalah menikmati barang halal. Kalau setan kan ngenteni kowe teko ning nggon maksiat, ternyata malah jagungan. Sing sitok jenggoten, sitok gondut, cocokan. Piye kowe tahu seneng urip. Wah, bolak-balik. Sitok mbek rokok andang-andangan. Sing sitok mbek ngantuk sithik-sithik. Ini pangeran wis sowan. Ketika orang lain jagungan carane ngedarno narkoba, carane mendapat perempuan sing nakal. Ketika orang lain golek carane haram, kue jagongan barang sakjane ora apik tahajud Gus, sakjane ngono, tapi rai-rai ngene iki ora iso. Syariat diajak menculat langsung apa? Tahajud. Paham ya, tadi usah ngono. Biasa wae. Meskipun syukur-syukur tahajud wis ora usah diomongno, anggere wong ora roh. Tapi makommu ora ngono iku. Ora usah maksa ideal khawarit, paham. Rasa maksa ideal. Lane masyhurane Nabi ngate dawuh, api-api wong wedok iku sing dolanan mbek kowe. Mesti ya mergo asik. Bayangkan kalau kita malam itu asik mbek istri, manane tidak asik dengan perempuan nakal. Asik mbek kanca, tidak asik dengan teman nakal. Kayak apa suksesnya malam itu? Kulo nate lho teng Jakarta, ada 3 bulan saya urip. Di kanca iku imam masjid, melarate ra karuan. Anggur bengi jagungan di teras masjid. Ya mau ngene tok bulan-bulan ini. Zaman sudah rusak, Gus. Alhamdulillah kita masih begini. Pamer ngono. Jagungan malam kedua itu dibaleni meneh. Aku meneh sauni-unimu kono. Butuh orang ngajak dugem berapa. Kadang mending coba di Jakarta itu berat, ujian berat. Tapi insya Allah kita kuat. Ya sanggup. Taruh men bolan baleni. Saya ngantuk terus turun ning gone merpet. Turun ning isor mik ngene. Merpet. Ngono-ngono lah. Daripada tak tahajud malah mutung wis repot malah gak kuat suwe malah. Ya betina ngomong zaman sudah rusak. Alhamdulillah gitu. Sisuene menit. Orang lain sudah enggak ada yang benar. Setan semua. Alhamdulillah kita masih manusia. Sauni-unimu kono. Dadi lagi apa wasaatun fiha yukhalli baina nafsihi wa baina ladzatiha al halal. Dadi nikmatin. Ana ulama sing ngene malah lucu menan ulama iki. Ana ulama iku mangan sak piring wis warak. Bareng warak muni ngene. Jadi wonten tenan teng ngene kitab-kitab. Dok, anakku bojoku enak jebule mangan sak piring warak. Dari bojone wis suwe sak piring warak. Wong itu mlidhik cangkem elek. Wis suwe sak piring warak. Maksudku ora perlu korupsi, ora perlu ngumpul donya akeh-akeh. Wong sak piring yo warak. Kita butuh duit 1 miliar. Iku kan sawangane iku mangane kita sak dekan tek sak pintal sehingga kita butuh uang banyak. Karena sak dekan tek sak pintal. Lha wong sak dekan sak piring warak kok diruwangi ngumpulno duit miliatan kok OTT iku lha opo ngono maksudnya.
Jadi ulama itu pancen wong sing cara berpikir luar biasa. Bareng ngombe teh sak gelas ternyata wis nikmat. Lah apa kudu ngombe ning lobby hotel ngene wis nikmat. Terus ngombe kopi sak cingkir sing regane mok 2000 lho. Bareng-bareng ngombe kopi mbek rokokan sing regane mok 500 wis nikmat. Ngene lho apa liburan di Singapura ngene wis oke. Gue ada jembatan gajah wong mbek ndonga ada. Lho iku nek kowe ngono tenan ku setan do frustasi apa? Setan do frustasi. Ora kowe gak wis kere kakean ngayal. Kere kok ngopi ning mall, bareng wong ayu-ayu jebule sing arek bojoku tok. Kere kok pola. Pak nek kere ku wis ngopi dhuwure gajah wong terus mbek danga-danga. Paham ya tak warai yo kiat fikir jadi wali, paham ya. Aku yo gumun mbek ulama yo gumun, cuman pinter tenan ulama. Dadi dekne ku mangan bareng sak piring wareg ku muni. Yo Dik yo jebule sak piring wareg. Wis suwe Mas nak sak piring wareg. Lah yo lalah opo ke Nduk? Kalau kita sandekan tek sak pintal iku wajib ngumpul dhuwit miliatan karena satu hari berarti kena mangan pintu entek 3 pintal. Kan ndak kita satu hari mau makan piro, Dik? Ono sak kilo dina wong sitok. Masuk sing gendut lah ini piro? Mustafa, piro? Kadang khusuk mangane luwih akeh. Lha wong sing dipangan 3 piring kok butuh dhuwit miliatan apa? Saiki kowe ngombe teh yo nikmat. Kopi yo nikmat. Kopi regane piro? 3.000. 3.000 sih sodang-dang wis ning cendem 3.000 mbek mangan apa nasi kucing iki. Oh, seneng ora karuan. Terus kowe nikmati tenan. Lu coba saat kamu nikmati itu dengan orang yang berlibur di Singapura kan sebetulnya kalau ditimbang juga sama. Tapi kue ora syukur, kere kok ngopi ning mall, terus wong ayu-ayu, sok kapan dadi ngono. Ora wong sugih, kapan numpak Alphard. Kere kakan cita-cita. Bener ulama kok gresok ngantore dhuwur gunung. Oleh watu sing giyedi. Wong ketakut, ora ono raja bebas kaya aku. Raja terikat protokoler, aku esuk Ainal muluk fi hadil lada. Delok nek critane taklim. Dadi dekne tiap mutalaah ainal muluk fi hadil lada. Enake apa dadi raja, ora ngarah nikmati kaya aku. Ya kok wong stres ngomong dhewe kalau itu. Tapi itu bagus. Mulane Kanjeng Nabi dawuh salasun mangkun fihi wajada halawatal iman. Mulane dawuh Ibnu Hajar Al-Asqalani wong nak mukmin tenan ku cirine piye? Menikmati barang halal. Mulane disebut halawah. Halawah maknane manis. Kue roh nikmati nglakoni barang halal itu memang manis luar biasa nikmat. Nek kowe ngono tenan iku setan gak kuat. Kowe ora perlu tahajud. Syukur-syukur tahajud itu tentu sing ora usah mbok omongi. Kesuwen kang mundakno kowe. Langsung mencolot tahajud. Wong toko-toko kula nak takok, enak dikiai Gus Bak kowe enak. Perkara ana wong mati begane delok TV tau. Alhamdulillah mayit iki sae. Sak roh kula kegiatane memang delok TV. Pertama kok kado kaget. Nggih, masalahnya misalnya terus kegiatannya ngedaro narkoba. Tah trafficking kan yo repot. Jadi kiai kan nyongkone kan wong apik udah aja, pun lumayan ya. Untuk angling garmo, ngono wis. Dari anake bareng maturun Gus, kula riyen yo jagal mbek bapak mendelok TV, bareng jenengan terangno ternyata itu kebaikan biasa. Nanti Bang juga sampe ngono terus. Oh, kalau nu ngomong apa ngomong itu gampang ya. Semua kan gak haram ya apik. Zaman akhir gak haram ya apik. Tapi yang zaman sekolah. Mbok mencolot nota tahajud. Mau mana mbok kon duha apa digugat. Ono ki ono wong ra di duit duha, bareng duha te ora di duit. Duha ora marai sugih. Malah duha dadi tersangka. Bener ulama mau permangan sak piring wareg. Masyaallah matur nuwun Gusti jebule sak piring wareg. Maksud piye jare sing beda? Ya maksudnya ora perlu didik miliatan wong sak piring. Kita butuh duit miliatan kan mergo mangan sak dekan sak pintal. Sedina entek 3 pintal. Padahal sak pintal lu piro? Ono 1 juta. 1 juta 200. 1 juta. Berarti sedina entek 3 juta. Lah iku butuh ngurmono duit miliatan dan sak piring wareg. Berarti sedina entek setengah kilo. Setengah kilo berarti duit piro? Piro? 5.000. Lah tapi agak enak, lu gampang nak kepene enak gampang, mangan nek lesu banget, ora enak kabeh. Lah sing mari ora ke fakir tapi gaya orang kaya. Orang lesu wis mangan, ya mesti butuh lawah. Enak, fakir bodoh ya iki, fakir bodoh. Yen ape enak, yo mangane ngenteni lesu banget. Engko uyah mbek tempe ra wis enak. Turu ora enak, kamarku ora enak, yo ngenteni ngantuk banget. Mari fakir tapi do pola iki sing mari, menene kita latih.
Wong fakir ora dadi wali ku aneh cara dhisik. Dhisik ku anggere wali ku rata-rata jalure kok jalur fakir ya ora. Wis fakir gak wali mergo kakean tomak. Mane nasihate pangeran ning Kanjeng Nabi la tamudanna ainai kaila ma matta'na bihi azwajam minhum zahratal hayatid dunya. Termasuk kunci nikmat ku sitok aja delok wong liya. Lha wong fakir kok kongko-kongko ning mall ya ngenes. Wis do numpak Alphard bojone wayu tuku barang mahal. Sing fakir mau sanggup 50.000 ngopi ning mall 20.000 ya ngenes. Sakjane 50.000 iku go ngopi gajah wong paham ya. Mau 2.000 susuke pira terus dangan-dangan niku ndelok iwak liwat. Ndelok iwak joget ternyata iwak ya iya. Terus bareng iwak dicekeli wong iwak manfaat ning wong liya mosok aku rahman. Itu saya tibare mbek iwak lah. Jadi kunci ra bahagia iku sitok mergo delok nikmate wong liya. Mulane Kanjeng Nabi didhawuhi pangeran la tamudanna ainaika ila ma matta'na bi azwajam minhum zahratal hayatid dunya. Mesti li naftinahum fi angger kowe kadung delok wong liya mesti dadi fitnah. Lho kula nganti saiki mboten sombong. Kula ora ana TV utawi ana langsung. Misalnya nyon sewu ana presiden, ana menteri utawa ana bupati. Teko ning kiai terus mobil dibuka. Kula nu delok mboten nate sempurna. Kuwatir kula nu kepengin urip kok mulyane ngono. Mboten nate kula delok tenan. Wedi kula niku ngrasa iku penting. Nak penting terus kula ngeluh wong kok mulyane. Kula nate de kakak wakil bupati. Kula mboten nate dolan. Nembis pindah tok perkara pas badhe haji. Mergo kuwatir saya tahu kenikmatan sing saya kuwatir kepengin. Riyen Kanjeng Nabi nate miyos saking dalam, ngerti tanggane iku duwe unta. Iku mok nglirik tok mek pengiran dilok. Aja mak aja delok. Mergo kowe delok tok berarti enake cah wong ngudi sapi akeh, di wedhus akeh. Iku kowe wis maringen. Dadi kowe kon delok nikmat sing diparingno Allah piyam. Sesuk iso ngopi syukur. Dadi delok sithik wis mari to. Mulane kula ndek kanca gus-gus gedhe, kula nu jarang dolan. Perkarane kadang roh gus gedhe uripe omahe wapi. Kaji-kaji do salam template terus wong do hormat. Kena delok ngene iku nak tomak iku terus repot. Kadang-kadang kan ya akeh wong alim delok Gus Gedhe sing rapati alim terus wah kono mulya tapi alim aku. Hajane sing ngono iku aku ra dekne. Kan dadi khas. Tapi nek ora roh kan ya wis. Men kula sering disalahno kanca-kanca Gus mboten ate dolan tengen kula. Ya kadang tak guyoni. Nek kisah mulya tak dolani. Bukan apa karena takut sering melihat kemewahan. Ulama dulu hati-hati betul. Mereka pangeran ngandani la tamudanna ainaika ila ma matta'na bi azwajam minhum zahratal hayat. Itunya mesti linaftinahum fi. Sekali permainan melihat itu kamu lakoni pasti jadi fit. Nah, itu mesti ora kok mungkin. Mulane cara kula wis bener kok jenengan. Ngenteni ngaji semojok ning musala rokokan. Suwaye ngaji tekek pateni ngaji. Wis ora paham lah. Bariku ngaji bubar rokokan mana. Itu luar biasa. Masih mau ngaram rokok. Mau iyo nganggur rokok fatwa ngono barang. Kulo ini kisah nyata. Kulo ini diparani tiang kali kisah. Kiai soleh tuwek mati lah. Tuwek mati melarat. Wong loro. Marani kulo berfatwa muin rokok yo. Marani kulo. Gus. Geng daerah kulo sekitar 9 kilo. Kulo niku masih nom kan kecelok anak kiai. Jadi biasanya nadat kiai nom lan anak kiai kan dihormati karena mungkin orang itu murid Mbah kulo. Gus kulo badhe taklet jenengan. Sekali jenengan muni haram, kulo anut Gus sami nawaton. Asal jenengan sing ngomong, ora mui ya. Ya kadang mondok masyarakat itu ya aneh. Kadang mui ku luwih keren, kadang luwih percaya kiai ini. Nganjen adat masyarakat. Jawab yang mending ini. Kuat yo tenan kiai. Sepuh iso maca muin wong saleh. Lha Gus. Kulo niku kiai. Delok dangdut tak isra pantes. Oleh mendingan delok dangdut gak pantes. Delok biskup ra pantes. Hiburan rokok kok dikaramno. Mergo kiai loro iku di musala penceng ngono. Hiburane angger barisa iku gak mulih. Rokokan mek kancane mau ning pojok musala. Iku niku ora ono asbae selawase diusek-usekno ning. Semodel wong kuno. Hiburannya gerbar ngisa itu gak mulai, perkara ini cocokan mbek kancane zaman mondok. Si tok tau mondok Lirboyo, tok tau mondok sarang mesti pokok hiburannya sing rokokan. Engko nek kira-kira bojo wis gak ngamuk wis turu lah wis gak ngamuk. Ya tak takok. Lah sirine apa mbah kok bar ngisa kok ora mulai. Ijek kereng Gus, yang ngono Gus. Dari saya terus jagengan, engko nek kira-kira ning omah damai apa? Mulai terus turu deh.
Turu mau anggar setengah papat distangi mau musolane neh. Yes ngono tok. Hiburanku mau rokok. Kok terus diharamno hiburan kula niku napa? Ya ndene rokokane bakasane mau bakas masa lalu. Cilike kadang wis pokoke ngono-ngono tok. Dia pun bahkan jenengan halal. Alhamdulillah. Padahal keyakinanku rokok ya rada haram tapi ngono. Karena tadi mlebune iku menikmati barang halal, meninggalkan barang haram. Jadi eling-eling, tidak ada sesuatu sing aqsa malidhri syaitan lebih memutus gegere setan kaya min farahil mukmin bil halal. Kayak senenge wong mukmin ambek barang apa? Halal. Itu setan kakuat karena barang halal ini ada di mana-mana dan kapan saja. Kalau tahajud kan tidak semua orang bisa. Mutolaah tidak semua orang bisa baca kitab. Tapi kalau penikmat halal, jajal misalnya gue ning segoro kidul, ning gone watu sing diguru watan niku. Serokokan delok segoro. Wih, sugih ya aku. Kolam renang digawe jek mewah segoro. Lah lha opo ge kolam renang ono sakmene ambane. Kolam renang sapi-api kolam renang mau pirang meter persegi. Kita punya kolam renang sing tanpa batas. Ya iku segoro napa? Kidul. Nak tepak ya ketemu Nyi Roro Kidul. Lu pangeran kurang apa? Sono wong sugih gawe taman pribadi. Kowe iso moro becici dangan-dangan ngono, paham ya? Luas mana dengan sesuatu yang disiapkan Allah dengan yang kita bikin secara terbatas. Wong melarat kok delok wong sugih, enake wong sugih di kolam renang pribadi. Enake apa kolam renang pribadi? Wis gone terbatas, nek gak diubah yo elek. Perawatan segoro itu ora usah perawatan. Misalnya orang enak udah diung suge di manuk api, tapi moro alas malah manuk pirang-pirang. Wiji alami ya, boh. Sono wong suge gawe kebun binatang pribadi ke kepengin. Tapi moro alas, kono nih gue kambah delok gajah, masya Allah, pangeran sugi. Kira ono sing duwe yang kewek kuno. Jadi ku nasihatnya pangeran eling-eling. La tamudanna ainaika ila ma matta'na bi azwajam minhum zahratal hayatid dunya linaftinahum fi. Jadi awal ke tersiksa iku mergo ndelok nikmat sing didapatkan orang lah. Lan kula nu jarang dolan ning kanca-kanca kula sing gus-gus gedhe jarang. Nak ketemu sering kula, tapi nak dolan jarang. Kula nu termasuk disayang mbek pangeran. Dalah mereka seneng sama saya dan dalah ya ketemu sering tapi jarang dolan. Ya misalnya ketemu di kantor madrasah atau ketemu di mereka juga menghormati saya, jadi kalau pas ada saya biasanya ada acara-acara besar yang berlebihan karena kulo kuatir ngenes. Lha sak kulo sing iso mulya wae kuatir ngenes, semene sampean sing ora tau mulya ngono lho, kata apa? Buyute napa? Ngenes. Ini latihan apa lata mudanna aine. Jadi kalau nak delok gubernur lawang dibukakno dihormati pemene presiden. Kadang santri delok ngono ku kesuwen akhire ngenes. Ku zaman Nabi kedep ora wani, wedi nak kepengin. Lagi umatnya nanya ya Allah, tak latih, pokoknya latih mudah lah. Manda aja geman nyawang sesuatu kepada nikmat sing dikasihkan ke orang lain. Mesti nak keseringan iku linaf dinahum fi. Apa linaf dinahum fi? Pasti itu jadi fit. Mana iki jelas ya wasaatun fiha yukhalli baina nafsihi wa baina apa? Ladzatiha al halal. Wal maqala sabi'a wa salasun qala ba'dul hukama dawu sobatul hukama sebagian wong sing ahli hikmah dawu ngene jami'ul ibadati utais kabehane pira-pira ibadat minal ubudiyati saking kemawula min arkani Islam setengah sange rukun-rukun Islam ku arbaatun papat minal hisal sing pira-pira tingkah inti dari ibadah sing menjadikan kita kemawula ning pangeran iku ana pinten papat siji al-wafa'u nurani bil uhud kelan pira-pira perjanjian bahwa utawi al-wafa' iku ada fara'idillahi ta'ala nekani pira-pira fardune Allah Ta'ala. Nomor loro wal muhafadzatu lan jaga alal hududi ngatasi batas-batas. Bahwa utawi al-muhafadzah iku istinabu muharramatillah. Bahwa utawi al-hifdzu alal hudud iku istinabu muharramatillah ngeduwi haram-harame Allah. Jadi jelas ya, menjaga hadud itu maknane sementing ngeduwi barang haram. Senajan tau kowe bengi-bengi wis mok rokokan tok ning omah, delok TV, angling dharma, bariku kukur-kukur, delok tikus liwat. Pokoke ora ngono sak apa-apa. Penting gak dugem ning barang haram. Penting istinabu muharramatillah. Lan kula seneng, adat santri kula seneng. Meskipun kita di desa tapi itu wis bijaksana tenan. Pokoke penting golek kanca jagungan. Bengi reso turu golek kanca jagungan.
bakas ngalor ngidul ora ono pasal sing tutup. Wah, kadang ya ibu-ibu sok politik ora 01 mbek 02 terus bantah-bantahan sithik. Ora aku ngene ngono-ngono lah, bariku ngantuk. Turu sikat. Pokoke sementing istinabu muhar romatillah. Jadi darani muhafadhu alal hudud Senawi Banten mau nyontokno istinabu muharramatillah. Napa? Istinabu muharramatillah. Terus wasobru lan sabar alal mafqud ing atase barang sing hilang min mahbubati sing disenengi wong. Dia sabar ketika sesuatu itu enggak dia dapatkan. Gak di bojo ayu ya sabar, gak duwe mobil mewah ya sabar, gak di dunya sabar. Sing keempat warido lan rido seneng bil maujud lan barang sing diduweni. Isane ngopi ya ngopi. Isane duwe duwe kolam renang gajah wong isiku kolam renang iku. Kepengin duwe alam sing indah kono mara beciji. Kepengin duwe kolam renang luas ya kono mara segara napa? Kidul. Kepengin ro alam sing indah ya munggah gunung. Wis kan enak. Saiki ora. Wong melarat kok kepengin wong sugih, kepengin ndelok gunung Alpen, melarat pola. Alpen barang ana-ana. Bedane mek gunung Merapi. Wong sing londo wae rene kepengin ndelok gunung Merapi kok adu-adu mara. Pemene kena ndelok pas kawae ceblok melok ning kono jos. Maksudnya melok nyaksine kuburan apa? Larva, tapi ora usah nyemplo. Ya tadi jelas ya, warido bil maujud, rido mek barang sing mbok duwe. Bin almato iki sing pira-pira pakanan. Dadi mau misalnya bar mangan sak piring wareg alhamdulillah Gusti, sak piring wareg. Cara kula koyo dinosaurus tak ngentekno beras. Lah ana sak piring wae wareg lah opo butuh korupsi, butuh duit gede wong sak piring wae. Wal malabisi lan nikmati pakaian sing mbok duweni. Misalnya mau ke sarongan atlas kasar atau sarongan gajah duduk kasar. Rawa nganggo BAS padha nutupi aurate. Terus wah iku malah nak lugu kudu hati-hati wedi rusak iki kan sarung murah gak usah. Pokoke mikir nikmati wae lah. Paham ya? Nah, wong nggo mobil mewah kira di mobil, aku nu dadak jogo dunya. Kene ra perkono sing tak jogo, wis pokoke sauni-unimu lah sementing iku. Dadekno rido bil mau bal maujud. Warido lan rido bil maujud iklan barang sing maujud minal mato ini sing pira-pira pakanan wal malabisi lan pira-pira pakaian wal masakini lan pira-pira panggonan.